Halo lur, ketemu mana di channel YouTubeku. Jadi ceritanya dino iki lur, aku arep nyebut mbok wedok lur. Mbok wedok enek jualan kon pasar iku acara main bulu tangkis lur, Sesumsel. Jadi aku sini perjalanan iki lur arep nyebut mbok wedok. Sebenarnya nggak nyebut sih lur, ngetok barang iki lur iki. Ning jero iki enek isine kentang lur. Jalan sini kentang karena jualan nih Pak Irma itu sentek jualan kentang lur. Nanti aku nganter nih sekalian nyusul bawa wedok lur. Ini perjalanan lur iki. Iki daerah Talang betul tuh lewat Bandara Lama lur. Singgon apa jenenge? Pesawat landing kan lur. Pesawat landingnya ning kene lur daerah iki. Iki pagere iki. Bandara iki. Bandara Lama jeneng itu. Cuman yang sebelah pagar iki lur enggak ketok iki gini. Kono-kono ketok jelas ngon ngarepan lur. Angger sore ruame wong do nonton pesawat mabur karo medun iku lur ngono lur. Mau bareng ngaduk gawe dengan martabak karo iki karo pikir cuker. Terus jarene kan untuk telepon kentangnya habis lur, disuruh nganter dulu. Ini mau aku anter. Nah kebetulan saya sendiri lur, iki jile mobil Pak karena gue barangnya lumayan angel lur, anggo motor lur, abot itu lur. Jadi jile mobil Pak lur. Mbak wedok ono dodolan apa jenenge? Pernak-pernik lur. Kayak gelang, kayak kuncitan. Mungkin gini biasanya aku ngajak pacar sadboy, ada pacar sadboy liko piye apa niko piye apa pikri. Nah saiki bocahe pikri anak nang omah lur. Nah liko jolor karo pacar sadboy wis enek ning nggon lur, kok ketemu dhewe ngono. Nah iki nggone lur iki, nggon pesawat lur. Nah arep medun kene ngono ke pesawat Oke. Iku ngono angger sore rame tenan lur ngono angger sore lur. Wong udah nonton lur. Bocah-bocah cilik biasanya udah seneng lur ya. Delok pesawat mabur sampai landing itu. Zaman cilikan kumbian ada pesawat mabur ngono lur. Wah, tolong cari duit sekarung. Enggak ngerti kan modalane. Zaman ngomong desa kan. Giliran saiki ya tiap dino ngelewati jalan pesawat nih. Ya memang seru zaman biyen lur. Zaman cilik biyen enek paton iku gasingan sing gawe kok kayu. Main kelereng, nekeran, terus opo nek wah oke pokoke zaman biasa iki wis nang wis pindah ngene iki. Wis beda nih zaman saiki lur, zaman modern. Saiki wis ceklane HP. Bocah-bocah saiki wis beda karo biyen. Zaman biyen ora ana HP. Jadi dolane yo panas-panasan ngerawan-awan ngene iki. Weh. Iki tengah perjalanan lur. Angel nyekeli lur nyekeli kamerane iki. Kamerane cekeli tangan siji angel lur mbek nyetir. Arep mandek iki dalane cilik lur iki. Iki ning mburi engko diklaksoni wong kula mandek pinggir jalan lur. Tantin lur. Jane arep golek lantas rada ombon arep parkir dilit lur. Gawe konten dilit. Paling ra suwe-suwe 8 menit 9 menit jadilah. Tapi ini padet lur iki. Kok senene wong gak parkir pinggir jalan lur. Senene wong parkir pinggir jalan. Pengoki. Dalane lur nek ora percaya nggih. Cilik to. Kanggo
dulur-dulur. Nah, video ini lewat lur yang berandane panjenengan tolong disupport lur. Di subscribe, komen, di like biar aku lebih semangat meneh lur ngewe konten ini. Pokoknya iki iso tembus 100.000 subscriber lur. Aku harus jalan-jalan di daerah Pulau Jawa. Jalan-jalan Pulau Jawa lur. Agar tembus 100.000 subscriber dalam tahun ini lur ya. Agar 100 juta keliling lur ya Medan, di Riau namanya youtuber yang top. Itu aja konten bareng. Iki aku tadi nulis upload channel lur, tapi sing nonton klutik. Viewer aduh klutik ini aku rasa-rasa arep nyerah. Tapi kepiye? Tapi kan harus upload terus lur. Walaupun gak ada yang nonton gak apa-apa, aku gak fokus gak ada yang nonton lur, fokusnya ke upload. Pokoknya ngantek kapan ngantek tak kebukiar bang ngantek 1000 video ben mareng. Nah, lur kebetulan ini dilitnya teko. Iki sudah mendekati tempat yang saya tuju lur. Jajah sekolah lur. Wih, bodoh. Balapan jajah sekolah zaman pembien ngono kuwi sih kan lur rumah motor. Weng. Senengane kumpul-kumpul. Mari kumpul-kumpul mulai. Lur. Ya, lur. It is time sponsore Yamaha lur. Semoga ae lur bisa mlebu. Jadi nggak kadean iki nguncal barang lur. Karena iki nggawa barang iki. Jenenge sebenarnya nggak abot lur, cuman angel nggawa nih. Angel nggawa nih lur. Parkir kene wae lah. Ya lur, sambung lur ya. Dan akhirnya lur, aku udah nyampe di tempatnya ini lur, di lapangan soccer. It is time kayak lur, nggak ketok kayak nganut spanduk lur kan durun lur kayak. Kintalang betul lur. Kebetulan jolor karo pacar satboy jenen kono kan kono tenane lur, gak ketok kok kene kayak. Ketok ora ngene kae, ketok dhuwur tok kae. Lur enek kuning-kuning karo ijo kae. Persis kayak iki ijo-ijone lur. Karena disponsori ko Yamaha. Iki enek bulu tangkis kae lur kae. Hadiahnya total hadiah 30 juta lur. Ketok ora? Enek sing harga 2 juta paling gede 4 juta lur. Tunggal remaja putri, tunggal remaja putra 4 juta hadiah lur. Iki spanduk lur. Jenenge Dispora Palembang, Kota Palembang. Gratis uang pendaftaran, gratis lur, iki lur daftar. Tapi kudu sing apa ya, sing sekolah iki ketok lur. Tapi katanya umum enak juga ketok iku. Badminton nih tanggal 29 kan tanggal 23 sampai 29 salah lur. Berarti sekitar 1 mingguan lur ngene lur. Iki wis hari ke-4 lur. Hari ke-4. Ya wis lur, pokoknya ngono wae ya cerita dino iki. Tolong disupport terus channel iki lur. Karena aku teko arep ngedunke barang iki. Mengko aku dinteni karena ngono karo wong-wong ae. Mesakne engko nenek sing tuku lur entek barange. Ya wis ngono lur ceritane. Aja lali di komen, di share, di subscribe. Oke lur, nanti ketemu di next video. Bye bye.